Dungo nganten anyar. Allahumma adem banget. Pengen cepet-cepet mlebu kamar kelonan anget. Tangane mlaku ngremet-ngremet. Buka jajan sing kaya lepet. Dilebokno rasane seret. Saya suwe saya kemeringet. Nganti turu ra nganggo cawet. Tangi turu rasane pingket. Guyang-guyu tandane seneng banget. Nek pengen ojo diempet. Ndadekno nang sirah mumet. Tapi nek wayah esok lepete mengkeret. No buka apem, kohma ini adem ayem. Yang ora ketemu dadine kangen, yang ketemu dadine ngalem, yang kelingan mesem-mesem, yang weruh rasane ayem, yang disanding rasane adem, yang ditinggal dadine angen-angen. Mergo kelingan rasane apem, sing dungo wonge guandeng, sing nonton tambah nemen, mergo podo-podo mbayangke rasane lepet karo apem.